Lucy sing ayu dhewe. Dalem Kacang Mas. Rasa kepenak awane iki nduk irama mat-matan karo ana mirunggan. Jumbo karo swasana ya nduk trajangmu kaya ngapa. Iki ning gunungan pamundutan saking Pak Bayan ngesake kutut manggung. Aduh. Nggih, kutut manggung, Mak. Iya. Nyugata para tamu kang sami lenggah datan kantun. Bapak-bapak, Ibu para bong rawuh ingkang sami lenggah utaminipun ingkang ngayahi wonten ing Jayengan. Datan kantun ibu-ibu ingkang sami makarya wonten wingking. Ya, kutut manggung sing ambil lenggahan. Nek pancine rada kepenak ning rasa diunggah ning sragen-sragen rada engko. Coba nduk kaya ngapa tak icipane swaramu karo lungguh ngunjuk kene. Nah, ya kaya ngapa? Tang mboten metel ya Mas niki. Alah malah penak suara ditokke iki. Dadi kaya wong nanjake kae ngritokke mak bual ngono ari eteh. Durung sing etan dhewe. Sing etan dhewe iki kutute wah jan. Piye Mas? Kuwi geser ngedhok kae kutute kuwi tenan. Dila-dila mak tletek. Tletek. Kutut kok mak tletek-tletek. Ya ngedhok. Ya. Arsa. Ha ha ha. Jenengan malah luwih kewek saka aku. Nah, coba nduk. Kaya ngono mulut dona gerar minta ae. Keringan. Kula aturaken bapak-bapak monggo datang kantun para tamu kang sami lenggah. Cih, terkhusus buat Pak Bayi Yan. Iya Pak Bayan nggih. Ugi digaraken langsung menika reporter dari Gojek Mania. Yes. Sikit Yoga Pocokan. Ya. Oh. Ya iki. Siarke langsung nduk iki. Siarke langsung. Dadi wong sak dunia iki iso nonton alang ujurmu lan ngrungokke suaramu. Ya, ngono karo. Alang ujurmu ya apa? Sak polah-polahmu ngono. Ayo tutokno nduk. Nah. Anggung nyaman manas Ya. hahas Ya. hahas
Iya. Syutingnya langsung nyambi nyuting ya apa siaran langsung. Ya ampun. Ya kan Dona nang makin iya mbakmu. Iya mbakmu. Ya. Hop. Sikit sik. Ya kunge kaya ngapa? Kayak ngapa? Ya git, mikir cekel. Kayak kene. Kayak ke. Ndang kan syuting. Horo ketekung mikir kayak Mas Sikit tolong. Engko sutris pembalunge ya. Horo ketekung coba git. Nah git. Hor ketekung hong ong ong. Jane cah iki yo gedine kok kunge kurang gede ya. Heeh, Dadi Mas. ciri khasnya wong nek gede ki mantene gur cilik kunge. Pokoke piye anggere gedhem. Iya, coba sing etan gede. Saiki sing Iki cilik. Mas sapa iki? Kudune luwih gede suarane iki ya. Yo, Mas Terpal alias tak adeklit. Horo ketekung. Hor ketekung kung Wah, keteke ger loro tok. Sutris gendi. Cek Joko dadi manuke. Sutris. Horo ketekung. Ayo, Pak Alah, Sutris. aku pilak. Hah? Manuk pilek. Kaya nek nguru ketekung nuning ae lho. Ayo, boy Mbak Lucy. Lujeng udut Pak RT. Monggo Pak Polisi. Nggih. Monggo Pak Polisi. Pak Zena. Monggo. Bayane tenan gumatine ra umum coba to karo kanca-kanca seni iki. Nah. Ngedumke mari denge Mas Sutris. Ya muklis kae dikeke isan ya. Terus nduk kaya ngapa? Ya anu. Midhangete anu oper Mas Sikit to piye? Rasah sing lanang ra enak. Para mitra kami Hello. Nolia Mikir mat. Sugeng Pak Nur Haris. Sinten? Lenggahipun Pak Nur Haris. Lenggahipun Pak Nur Halis. Iya. Nano. Bose iki suaraku aja wedok wae. Aku iki geger ae lho. Iki direkam sing tenanan. Mas Putri jangan kemrungsung Isin-isin toh. kayak begini Aku loh. aja belum mulai masuk loh. Aku gur nano-nano ngene ra kleru. Udah didudul aja itu.
Kemrungsung. Sore sore ya layam mas kutut manggung jaluk ngombe Jos omben nono hatta omben nona mana Pak RT manu Pak RT ata omben nona iki mau bar diombeni Mas. gandeng wis diombeni iki terus dipakane kan ora seret to no. Heeh, Mas. Ngono itu legender. Pakanono lho. Pakan nono hatta pakan Manuke sapa iki? Manuke Pak Bayan. Pak pakan nono. Wah, jan iki. Siterane jan jos. Dia. Para sulit penuh energi, sing penuh gairah untuk para laki-laki. Aduh. Jenengan ki. Aduh. Kira-kira aku sing kira iso greget.
Mosok kutut manggung kok nganggo nafsu. Oh iya no, pancen kuwi rasa kondok sing dijupuk ki. Aduh. Aduh. Ya ampun. Kurang mesra. Gak aku. Selamat Reza. Aku kan belum KB, Bang. Oh iya. Nanti aku takut meteng. Oh alah. Aduh. Dulah wong bagus. Ya. Sore ya layan mas tutut manggung arsamu. Udah nyongklak. Nyongklak tumpaan sampanji Bambangene monggo Sampai mangan nadi Hey